Nyaring kirpadining tata upacara risang pinangati sarimbit manjing wonten ing sasana Badraya sekala monta kadina pindha sungkem pring Sang Hyang Ibu Pertiwi. Ilo-ilo jaring para kuna ana gondhong ambar arum katiyuping samirana jroning pradesan tata upacara adat Widi-widana adat kang mengkur ditata upacara Widi Gusti Kang Maha Kuwasa wedana peparinging Gusti Kang Maha Kuwasa kang asipat jalu kelawan wanudya lumadi tata upacara pambayang risang pinanganten sarimbit kapurwaken kinarya pangabekten risang pinanganten putri kinarya hambasuh ampeyanira ingkang ibu menapa dene ingkang Rama saking endahing swasana jroning satu kewan samya anguningani manuk jalak guyu ngakak-ngakak manuk perkutut manggut-manggut manuk deruk lungguh tenguk-tenguk manuk prenjak jingkrak-jingkrak kebolo ngalungu anguningani endah edining swasana kang ginelar tetaneman tansah katon ijo royo-royo satemah ambabar bombong birawaning panggalih ingkang samya anguningani parikala semana jumbuh kelan wangsane prasujana tuwin sagung wikyun asis yen tana triprakara kang sanyata marang manungsa datan bisa ngewruhi siji kabegjan jati kang angka loro tinemring wahyu judu tali mangsa dene kang kaping 3 pepesti tibaning kodarat mongko kabeh mau ginari saka ngarsan Gusti kang anggelar jagat sampun paripurna tata upacara risang pinanganten sarimbit arsa lenggah wonten ing sasana Badraya saya sasana adi ingkang mangkur di sasana papan sapanggonan adi kang linangkung ingkang sampun arinaken saking para krida tarpa satemah nuwuhake swasana ya swasana asri sang juru pangadi busana kepareng ambabar waosan pandonga sedaya amrih kasembatan kinarya pamberating Sukerta mugi tansah sininggira saking baya bayaning marga cinaketa ing rahayu widodha lah mangkur wau angudya semaraning griya ingkang dereng nyawe sing lisan sampun paripurna lumadining tata upacara wisudan pambayang risang pinanganten sarimbit
Isa mangke risang pinanganten saribet arsa lenggah wonten ing sasana Badrayasa tumuli kepareng badhe lumadi tata upacara para tamu. Sinigek saking sawetawis ing semangke para kadang-kadang mudha tumaruna kepareng sani abiyantara nggih kepareng ambabar pakaryan. Unjuk wonten ngarsanipun sagung para tamu midulya. Sasampunipun Sang Juru Sembaga sampun paripurna nggih kepareng hanyembagani risang pinanganten saribet amprih sedaya manggih rahayu niskala. Wonten ing samangke risang pinanganten saribet kepareng kajumenengaken saking sawetawis jinajaran Sang Sudarma. Kepareng hanampi suwanipun para krida tarma nggih sami kepareng nawung krida Sang Sugatra. Tumanjuk wonten ngarsanipun para tamu midulya. Wonten ing suwanipun para kadang-kadang mudha tumaruna keparenga setunggal widiwati kasuwun hamapak para kanca-kanca sinoman anggenipun kepareng badhe lumadi. Monggo widiwati tiga sedayanipun kula aturi amapak para kanca-kanca sinoman anggenipun badhe lelados wonten ngarsanipun para tamu. Risang pinanganten saribet keparenga jumeneng sawetawis jinajaran Rama kalian Ibu nampi suwanipun para kadang-kadang mudha tumaruna. Suwanipun para kadang-kadang mudha tumaruna kalamonto kadulu mijil miyos Mataram.